Tumben-tumbene lur lagi ceritanya baterainya lagi ngiris-ngirisi daging sapi jen banget yang mulut nemen yang ndelok nantok BKN melas itu rekasan nemen apa maning mangan emang kok ya lur ya jen aduh jen poke ketone tok pesone tak landep tuh padahal ta jenenge pesok kedul-dul lagi jen ngiris dagingnya rekasane bener-bener tapi jen priyo maning langka peso maning lur soalnya ya jujur bae peso-peso kitok kanane diane peso-peso sing nggo ngisi lombok tok tapi jen bener-bener nek pasan nang lombok ora pasan nang daging kepriwe lur ya apa gara-gara peso khusus sing nggo ngirisi daging apa kepriwe ya. Nah, pokoknya iki kan peso khusus nggo ngirisi daging juga lur, tapi pesone berhubung suwe ora tinggal ngirisi daging, nggo ngirisi lombok mbok apa malah dadine kedul ya gue. Bukannya mempermudah pekerjaan, lah adalah malah mempersulit pekerjaan bae lur. Nah, singkat cerita babateri nyong ceritane lagi sibuk maning lur, sibuk apa ya, sibuk apa bae. Deleng dhewe kita ya, kita lagi sibuk gawe nasi dagang lur. Nah, ngerti dagang mok nasi dagangnya nasi dagang cumi ya, nasi dagang tuna kemangin jadi setiap esok kegiatan iki memang gawe nasi dagang iki lur ya ngapa nggo stok ben orang gawe-gawe soalnya nek gawe nasi dagangnya ribet lur otomatis kan nek pesen kan tinggal njukut bae nang ngarep lur dadi otomatis ora keturak-turak guling gawene lur kayak gue